Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya nuladha pakaryan-pakaryan dalem Gusti ingkang asung kawilujengan, lan mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan sansaya saged ugi ngembangaken pasamuan dalem ing madyaning gesang pasrawungan, bangun lan mujudaken peradaban kasih ingkang dados cita-cita mirungganipun ing Keuskupan Agung Semarang. Bangun pasamuan tentu salah setunggal caranipun kanthi adamel program-program, mbuh kuwi tingkat paroki, tingkat wilayah, stasi, menapa dene tingkat lingkungan, supados anggenipun lumampah menika wonten target-target. Kula yakin Gusti Yesus ingkang dipun wartosaken Injil anggenipun makarya nggih wonten ancas tujuane, lan anggenipun gayuh tujuan menika wonten target-targete. Mila kadangkala Gusti Yesus menika sumingkir lan boten kersa dipanggi tiyang yen apa sing dadi targetipun menika dereng kalampah. Sacara negatif, pakaryan-pakaryan dalem Gusti menika tantangane ya gedhe banget. Kepara ing pungkasan pakaryanipun Gusti Yesus malah disedani. Menika tentu sacara kamanungsan beda karo targete. Gusti Yesus menika targete supados dipun tampi dening kathah tiyang. Mila wiwit saderengipun miyos ing alam donya sampun dicawiske dening Yohanes Pembaptis supados kathah tiyang Israel sing tinarbuka marang Gusti Yesus, ning endinge malah ditolak. Nah menika gegambaran kados pundi gesang kasuwargan ing alam donya gadahi tantangan sing luar biasa, donya malah nolak. Ananging yen kula panjenengan titeni wonten ing Injil, pakaryan-pakaryan dalem Gusti menika luar biasa nengsemake. Kathah tiyang sing kepencut lan purun derek panjenengane saking maneka warni papan. Sacara spontan utawi sekilas, pakaryan dalem Gusti menika sukses, berhasil, viral, populer. Ning pranyata menika sanes sing dadi tujuane Gusti Yesus, sing dadi idam-idamane Gusti Yesus. Lan lumantar waosan Injil dinten menika, kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi Gusti Yesus ingkang makarya sacara sukses menika boten adamel Gusti Yesus terus nyuwun sewu gedhe sirahe. Awit tujuane boten pakaryane viral, pakaryane nengsemake utawi pakaryane payu saengga lajeng kathah tiyang sing rawuh sing sowan rikala Gusti Yesus makarya. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 3 ayat 7 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus didherekake para murid budal menyang sagara. Nanging akeh banget wong-wong saka Galilea sing padha nderek. Akeh banget uga wong-wong saka Yudea, Yerusalem, Idumea, sabrangane bengawan Yordan lan saka wilayah Tirus lan Sidon sing padha sowan Gusti marga krungu apa wae sing ditindakake Gusti. Dene Gusti banjur dawuh marang para murid supaya padha nyawisna prau kanggo jaga-jaga aja nganti kadesek-desek ing wong-wong. Awit akeh banget sing disarasake nganti kabeh sing duwe lelara padha suk-sukan arep sowan lan ngepok Gusti. Dalasan roh-roh reget samangsa weruh Gusti banjur sujud ing ngarsa dalem karo nguwuh, "Panjenengan menika putraning Allah." Nanging Gusti manti-manti ora kepareng ngabar-ngabarake panjenengane. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika ngetingalake kados pundi pakaryan dalem Gusti menika estu sukses berhasil. Yen Gusti menika dados anggota Dewan Pastoral Paroki, termasuk ketua bidang atau timpel sing nggadhahi program kerja payu, laris, akeh sing ngrawuhi. Injil kala wau nyariosaken kados pundi tiang-tiang saking maneka warni kitha Galilea, Yudea, Yerusalem, Idumea, sabrangane bengawan Yordan, Tirus lan Sidon padha sowan Gusti. Wonten kathah kutha. Lah nek sak kutha wae sing rawuh wong 1000, lha wis pirang puluh ewu. Mila Gusti Yesus mengantisipasi para murid supados nyawisake prau, aja ngasik mengko malah do suk-sukan. Nek wis suk-sukan mengko ya terus do senggol-senggolan. Nek wis senggol-senggolan kacau, ana sing tiba, ana sing kepidak-pidak, ana sing sikut-sikutan lan sak panunggalane. Menika bahayane kerumunan. Mila kadangkala yen wonten kerumunan massa sing ora bisa dikendalikan, mbuh kuwi bal-balan, mbuh kuwi demo lan sanes-sanesipun, saged malah ana sing dadi korban. Pakaryan dalem Gusti estu laris manis yen menika kados dodolan panganan. Kathah tiyang sing kasengsem, kathah tiyang sing pengin sowan lan gepok panjenengane, mirungganipun tiang-tiang sing rumaos nembe nandang gerah, mbuh kuwi gerah fisik utawi gerah pikir, gerah manah lan maneka warni gerah sing disebabake ora cetha merga setan utawi roh-roh ala. Lan gegambaran menika nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih wiwit sakawit kawilujengan dalem Gusti menika estu magayutan banget karo sing jenenge kesehatan, mbuh fisik, psikis, mental menapa dene spiritual. Lan kathah ing Injil Gusti marasake tiang-tiang sing gerah. Mila menika nggih dados kaca benggala tumraping kula panjenengan jaman menika. Kados pundi martosaken Injil, martosaken kratoning Allah menika salah setunggal sing cetha nggih kanthi asung kesehatan, asung penyembuhan dumateng tiang-tiang sing betahake pitulungan. Lan menika kula yakin tetep laris. Mila ngantos jamane awake dhewe rumah sakit
menika sansaya dangu sansaya kathah. Biaya pira wae ora ana sing nawar. Beda karo ning pasar nggih, awake dhewe tuku apa le tawar menawar sak jam dhewe. Ning nek wis kaitane karo kesehatan, mbuh kuwi neng klinik, mbuh kuwi neng rumah sakit, mbuh kuwi neng dokter praktek, nek wis diaturi rega semene, awake dhewe ra bakal nolak. Paling ya neng mburi terus gruntel, wah neng kono larang, neng kene luwih murah, neng kono ana gratisane. Mila kula panjenengan katimbalan kados pundi pakaryan dalem Gusti sing laris manis menika ampun ngantos lajeng adamel kula panjenengan keblinger. Pancen penting pakaryan sing laris manis ning sing langkung penting. Menapa tiang-tiang sing sowan ing ngarsa dalem Gusti menika estu pitados ing Gusti, menapa namung merga kasengsem ing pakaryan dalem. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.